Oh enak pancen ngising karo rokok-rokokan ya. Oh, alhamdulillah lega wis. Oh, enak tenan. Ono wondak jeblis kira-kira yo. Jajal jare koyo kabar teko perantauan. Nyoba kono menawa ono areke. Oh, wong dhuwur-dhuwure. Pancen puateng arek iki nandur. Wape tanduri sing cabe. Pohong. Gimana? Masak sendiri, cuci baju sendiri. Yo ngene iki bukan berarti aku iki wedi karo bojo bolo. Yo ngene iki kan kerjasama bolo, nulungi bojo bolo, ya. Yo saaken rek, mari bengine ning kasur. Terus isuke sik masak. Delok gombalane wake ndak mentolo bolo. Yo akhirnya yo nulungi. Ini kerjaan rutin setiap hari bolo. Ya bolo yo. Aku ki bukan berarti bukti karo bojo bolo. Yo ngene iki dalam berumah tangga bolo. Dada dudi. Ya arek mbah. Enggak arek mbah iki. Bokong semak, bokonge sapa? Ya bokonge putune dhewe-dhewe. Katene bokonge sapa? Enak bokong bojone dhewe. Kon mulai kapan mbah? Mimpi apa kon marang sesuk kok mbah dhewe kon? Kon Dron. Kon nggepi ae. Nggak ora suarane moro-moro jebus. Dadi koyo apa ya? Koyo setan. Kenapa? Udah apa sing aku teko kanal kebelet leasing. Lala kok cedok nggonmu langsung rene, aku mampir rene. Ya kok tepat to awakmu. Apa mbak kon ngerti karo bojomu kon? Ya ndak, Drun. Aku wedi karo wong wedok karo bojo. Ya gak mungkin lah. Yo, aku ngene iki yo apa yo? Ya nulungi bojo, Pek, Kan dari agama jarene masak. Terus umbah-umbah. Terus nyapu-nyapu, sembarang rumah tangga jare kewajibane wong lanang, Drun. Kan ngono, Drun? Iya, bener aku ngerti. Kabeh kewajibane wong lanang. Yo tapi wibawahe dijogo rek. Kon umbah-umbah ngene ndak masalah. Dik jero ojo ndek jopo. Lek kancamu teko, lek aku ndak masalah urusan. Lan liyane wibawa dijogo wong lanang iku ojo gelem kon umbah-umbah. Delen kono maneh. Buan tamu, Drun. Isu-isu ceramah. Wis serapa durung awakmu iku? Oh, awakmu iku lho. Kok ben kepethuk aku kok saru ngantuk mulai biyen ndak ono perubahan. Sekali-kali congoan rek. Dadi koyo payai, yo lek payai pantes sarungan, ngono ngalor ngidul entuk sangu. Awake kok wong kat sunat maneh ae. ojo bantah. Pancen iki faktane. Oh, niku wedi karo wedok ketok-ketokno koncone ae kon. Iki faktamu. Keren jero, Drun. Oh iya, iki babas. Sepuran. Buka pet. Yo hari ngising. Oh, bajul. Oh iya, Drun. Awak mungkin mambengi nang ndi? Tak teleponi biar arek ditelepon biar arek enggak nyambung blas, enggak diangkat. Mambengi ku arek kumpul-kumpul kabeh. Drun arek Armin CS. Kan suwe ndak syuting ki, ono rek 3 wulanan. Oh, ndak teko iki awakmu mbek kadir. Timin teko. Timin, oh iya Timin ndak teko iku pisan. Yo karepe arek iku rembukan maneh, yo apa iku
Semangat maneh, Trun. Aku kesel mari teko rutinan hati lo ngambing iku. Langsung tak pateni HP ku langsung turu aku. Ngantuk roro isu iku ono arek-arek telepon di HP ku. Kate ngubungi maneh ndelalano tamu. Ya wis lali wis kesingsal maneh kate pikiran. Ndak ikon lho. Wong turu mulai sik buai sampai saiki ndak bosen-bosen. Yo piye iki? Engko bengi kumpulan maneh. Ndi? Yo biasa ning base camp awake dhewe ku warunge. Tumisa. Yo ning kono mbok tumisa iku wis. Malam apa kowe? Yo engko kan yo apa iku? Malam Senin kok. Engko iki aku mari maghrib tak hadiri tahlilan sih. Oke. Ono sing dana umur. Yo, saiki kan Rudi kan aku mulai wis nyedeki Apa? Nyedeki mati. lambemu mati. Oh, cuma tadi sih biar iku sik dawa sih. Yo lek kepengin disi. Matur nuwun. Iya. Wis aku ndak suwe-suwe nih kene. Tak pamit sih awakmu lanjutnya wis ya. Loh, kok susu wae, Trun? Ya wis ada acara sih. Kate tak wedangi awakmu iku. Pitik aku. Oh, terus Ya wis, beneran ndang mulai awakmu. kon mesti ngusir aku iki. Yo, lendak ndang mulai aku ndak mari-mari aku kubaku. Ndak mulai. Saya boleh ngono wis beneran wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya kena tangan mau kepet telepon ning ngene koncone. Wah, ya ngono ndak boleh. Wah. Ya. Aduh, ono air ban bocor yo. Loh, kok nutup ya? Ono wonge iki ta? Bendi wonge. Kok kurang dibuka ya? So saya turu wonge ta? Mari nih, bomba wis. Duh, iki bau-bau. Oh, Susit. Suami takut istri. sopo maneh susah susi saya. Hilang situ toko maneh sopo iki. Oi, please. Foto penjel ya. Ini berau. Kon ini ganggu ae. Cek bulu kadrun wis ilang toko maneh penyakit awakmu iki. Kon iku ndak ndelok ta, saiki dino apa? Dino Minggu aku yo prei. Wayahe santai. Oh, esok ae ndak gelem awakmu. Oh, cerewet-cerewet aja kan, please. Nih, anak pun enggak kan buka bengkel, kita buka. Turun kan, Lus. Wis udah kan bantah kamu. Niate yo niat aku. Yo tapi wong saiki mesti kate kongkon megawe tok ta. Oh yo wayahe yo prei. Oh, saking iki awakku lek dudu awakmu, ndero gelem aku. Ya wis kono. Tunggu kono sih, aku entenono sih aku ya. Aku tak marah-marah mbah-mbah, baru tak tempel awak marung ngono pedamu. Iki kono. Siap, Bos. Siap. Oh, gedang mbek kopi rek. Rokok ae. Tak. Alhamdulillah, wis mari wis. Hari mepe nih. Ya, angkoe mepe nih wis. Wis mari, Blis. Mari. Wedhus berok wong durung ditawani ya wis. Dintekno apa mah ditawani maneh iki? Ya mosok weruh, Blis. Aku mbek sampean kok kon lungguh kene. Ya ono gedang, ono kopi ya tak badok ya aku. Iya bener Min. Tapi ojo dibiasakno nunggu ditawani karo tuan rumahe. Kono kebiasaan ndak paling yo durung ditawani dintekno. Kesuk maneh iku ngenteni tuan rumahe nawani polo. Yo, ngobrol ya, pengen terus awake balik beda yo ning arep. Sik. Tuh, balik aku. Pancen wedhus berok tenan arek iku. Yo kate ndak mulai wis iki wis entek gari lho gedang sak lirang gari siji. Lho rokok sak cepet gari sak mini. Aku durung ngombe kopi disotos entek pancen ndak mangan ning omahe ndak paling.
Ojo rene maneh, Min. Wis mati dak koncan mbek awakmu aku. Kok kayak arek yo. Bisa tak rono ses. Iku turu. Iki turu. Kan nunggune arek turu iki sih. Mbok Weji, karepmu Weji. Aku tak lungguh Weji. Nang omah sumpek. Sing dibarengi koyo ngene. Nang ndi tujuane blas. Mbora sebab jari marine wis. Malam begitu dingin sekali. Para madesu-madesu. Masa depan suram. Hei. Ano kon? Mau ya mandek apa? Ndak ono, kadane ndi kok susu. Yo kon kri. Yo pancen gandengamu iku ndak jelas ngono yo. Yo ngonggar nganggur ae awakmu. Mare malah aku ning kono, cangkrukan ning maksa kono. Kok jare bingung penggawean. Mare tak kei solusi penggawean marene yo. Tak anteni kono yo. Hah? Pendak madesu awakmu iku, ha? Oh iya, marene rono sik wis, tak nyusul aku. Anteni kono. Ya Waji. Bungono arek yo. Aku tak nyusul please. Urusan arek wis. Yo. Yo ngono lho, udah jawab blas. Musi wong-wong iku udah jelas wis. Ngentupis ya aku. Abu, mak malam lah nan. Oh, gila Banji. Ya. Emang bit dulu dah bolong bi Saudi re abe nolar laro karuan Ustad Belri ya oleh kada kok. Payah. Allah. Allah Muhammad. Allah. Boleh. Aduh. Ya opo iki? Udah jelas suwi-suwi awak iki wis. Neng di bolo-bolo wong biasa jam sakmene iki wis cangkuran ana kene. Tumpen kono ana ketok. Nene le, rokokan sik le. Yo enak ngene iki masuk. Yo cangkuran ning kene enak timbang kono awak pentongkrong ning greduk koyo. Lah iya Oke, rokokan sik yo. ngomong wong turu tadi ya. Saudi ngono iku aja omong. Kemarin tak kayak solusi awak. Jelas. Tak kayak solusi penggawean marene. Tenang rokokan dhisik wis. Solusi apa? Wis rokokan dhisik wis tenang no pikiranmu. Apa ngopi-ngopi dhisik ta? Ndak wis, ndak ngopi-ngopi ya, ngomong iku ae. Rokoke tak ampung yo. Ya wis dirokok ngono wis, ha. Iya. Enak.
Yo enak, wong gratis dikei. Apa, Bli? Kok koyo serius ngono, pengen apa sih? Bu, koyo wong gubernur wae modele. Sik sabar Kri, tak ngopi dhisik ya. Ngene Kri, iki ono penggawean enak Kri, solusi enak, cocok karo modele awake Kri. Pengen apa sih? Yo, dirungokno dhisik lah, ojo langsung jawab-jawab ngono. Ngene penggaweane Kri. Iki penggaweane enak Kri. Modale titik tapi asile gede Kri. Lah ya apa? Ojo omong ae, gak ada penasaran ae kok. Oke. Langsung aja Kri. Oke, tapi sik kopi dhisik Kri. Ngene Kri. Iki penggaweane WC keliling Kri. Maksudnya apa? Wis keling. Yo sabar dhisik Kri, ojo mententeng kaya ngono. Ngene Kri. Engko aku iki sing modali, awakmu sing jalakno Kri. Kan enak Kri, bagi hasil Kri. Iya, aku ngerti mbok maksud iku. Maksudmu iku lho apa wis keliling iku? Dadi ngene Kri. Dadi sistem penggaweanmu ku yo, awakmu ku promosi Kri. Dadi awakmu iku moro ning omahe wong-wong sitok-sitok, totok-totok. Dadi ngene. Tok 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 tok. Ayo sapa sing ati ngising? Sing kate kebelat ngising yo. Dijamin murah meriah. Jadi promosine ngene iki. Ngising biasa 3.000. Mencret 5.000. Terus marang ngono aku mau kudu ngene promosi ngene. Ngisingmu adalah rezekiku. Ngono Kri. Ndak lho, kok ono-ono ae. Aku wis matur nuwun tulung awake si kono penggaweane. Tapi penggaweane ndak jelas blas. Mbok rek ketangkemku kok sapi teng ta. Yo lek gelem awakmu Kri, yo cuk menteng ngono, ha. Yo aku wasi awake yo kan saaken rek. Cangku amrono ndak jelas madesu, ha. Yo iki aku sing kek solusi penggawean koyo ngene iki. Yo lek ndelok yo cocok karo modele awake. Loh, ndak cocok blas nang aku iku. Apa penggawean kok taek iku. Yo wis lek awakmu ndak gelem Kri. Aku mek cuma nawani ngekei solusi. Kita serah awakmu wis. Ndak wis. Wis ate balik ae aku wis. Ngono kok ndak jelas. Dan nuturiko aku kok ndak jelas kabeh. Loh, nang ndi Kri? Balik. Tuh, ojo nesu Kri. Barang urus. Kate neng ndi kon Kri? Bu, gak terus. Kono. Gendeng arek iku, suwi-suwi. Ketemu Fikri. Wah. Koyo ngambul, gua apa nih? Lah iya, Dir. Apa salah aku, Dir? Dek iku tak tawani penggawean, solusi enak. Kan dek nganggur kan. Tak kei iku jasa keliling. Ya enak iku jane. Kok Fikrine kok malah koyo wong nesu ngono malan. Keliling opo iku jasae iku? Yuk penggawean iki enak, Dir. Akeh sing butuhno. Hah? Wong promosine iki enak. Pokoke akeh sing butuhno wis ya. Wong iku sing biasa iku regane 3.000, Dir. Loh, lek sing spesial iku regane 5.000. Wih, enak sih, bu nesu-nesu arek ndak ngerti aku. Loh. Ayo iku. Jasa-jasa opo iku? Ojo bulat-bulat ae. Omongne jasa opo iku? Jasa WC keliling, Dir. Nganggo gerobak. Kan yo enak toh. Bener ae kon iku. Ndak beres kon iku. Masuk wong gendeng ndak kira gelem. Goblok kon iku. Aduh, salah maneh. Nolong salah, ndak ditolong salah. Ya opo karepe Fikri.